Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan kawilujengan kabegjan miwah kamulyan inggih awit saipun Gusti ingkang murbeng dumadi mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalah kula. Ngaturaken kasugengan konjuk para sutresna budaya pinanggih wonten ing channel Blimbing Lingir. Pepanggihan punika kula Danang Ardiantara ngajak sareng-sareng dumateng para sutresna budaya sumangga sesami sareng-sareng angungelaken tembang mocopat Sekar Gambuh Laras Pelok Pathet 6. Sumangga. Rolu momo molu monam namo loro rolu momo lumonam roji nem jiro roro luji nemo jiro roro luji rolo lumonemo loro lujiro Sekar Gambuh ping catur kang cinatur polah kang lantur tanpa tutur katulatu lokatali kadaluar sokapatu kapatu pandadi awon. Para sutresna budaya mekaten wau tembang mocopat Gambuh Laras Pelok Pathet 6. Saestu kula nglenggana kathah kekiranganipun. Mila mugi wonten panyendu dalah panyaruwe ingkang hanjek dumateng kasampurnan. Sedaya kekirangan nyuwun pangapunten. Blimbing Lingir kepareng mengker. Rum kuncaraning bangsa dumunung ana luhuring budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.